Poros derek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantoro. Kulau pendeta Yahya Tirta Perwito ngajak kita bebarengan moco soko siji korintos ulas ayat loro tekan 16. Lembaga Alkitab Indonesia. Boso Jowo tahun sewu sangatus papat kawojo ayat rolas lan telulas. Kan Jejer, Wong wadon kudu nganggo kudung. Megaden wajan kitab suci. Awit kaya dene wong wadon katitahake saka wong lanang, nanging wong lanang kalaerake saka wong wadon, lann samu kabeh mau pinangkane saka Gusti alak. Paha pikiran dhewe apa pantes wong wadon. Dhatunga ana ing ngareping umum tanpo nganggo kudung. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngistokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek ing jamané Rasul Paulus, kudung iku sandhangane wong wadon saka kulawarga sing becik nalika metu saka omahe. Dene wong wadon nakal Ora nate nganggo kudung. Menawa ing tanah Arab, amarga kahanan panas ing gurun wedi. Kudung iku dibutuhake supaya sirah ora kepanasan. Awit angin sing semribit iku uga nggawa hawa panas. Kudung winutupi panas. Ora mung dening wong wadon, Nanging kudung uga dianggo dening wong lanang, kabeh iku lanang lan wadon padha kudungan menawa metu saka omah. Para pasawan Kristen sakdunya padha sarujuk. Menawa kewajiban nganggo kudung kanggo wong wadon iku mung netepi adat sing ana ing kutha Korinto lan sing ana ing jamané Rasul Paulus. Dadi kanggo jaman saiki ora bisa diwajibake. Apa maneh ana ing papan panggonan liya. Nanging ing Indonesia wiwit taun 1990-an kaya-kayane ana kampanye nganggo jilbab. Jilbab iku tembung liya kanggo kudung. kanggo sedulur-sedulur kita muslimat. Malah bocah-bocah wadon sing durung akil balik ing sekolah uga wis diwajibake nganggo jilbab. Taun 1980-an nalika gula tesih SMP, SMA, kanca-kanca muslim ana ing SMP lan SMA biyen ora ana sing nganggo jilbab. nanging nalika saiki ketemu ing reuni meh kabeh wis kudungan sirai, padha nganggo jilbab lan iku beda karo ing susteran kudung isih diwajibake iku dadi tandha urip sing wis kasengger ora bakal omah-omah supaya uripe bisa wutuh kanggo nindakake ayan lelati Para kahanan sing beda-beda anggone nganggo kudung. Ana wong sing kepeksa nganggo jilbab alusane pekewuh amarga liya-liyane ya padha nganggo. Apa maneh yen ora nganggo dianggep dudu wong mursid amarga kudung wis dadi kewajiban sing wis diwajibake ana ing agamané. nanging kanggo kita ing wekasan Rasul Paulus masrahake marang pasamuan supaya nimbang-nimbang kebia sing patut kebiasing pantes kanggo wong wadon nalika metu ing ngareping wong umum Amin tuntunan kanggo nyuraos kanggo wong Jawa busanane wong wadon e, nalika ngadi saliriro iku jarit lan kebaya lan rambute disanggul. Kadospuni menawa tata to cara ngadi saliriro kan di rambut disanggul kebaya lan jarit meeka diwajib pak. Kadospuni miturut penjenenenga Monggo katuran nyuraos. lan Pantungo panutup. Duh Gusti Mugi Kawlo kapapaingngan kawicaksanan anggon nyandang ingkang sailan pantes ing tata urip bebarengan sak Tening masyarakat wontening Gusti Yesus Kawulon Tetungo Amin